Oh nggih. Masuk TV. Sebagai pendahuluan, kami dari Majas Riset Media Group mengucapkan terima kasih kepada Pak Marsudi Sastra Jawa Bojonegoro yang sudah mengundang kami untuk turut hadir dalam acara peringatan perayaan Hari Ulang Tahun PSJB Pak Marsudi Sastra Jawa Bojonegoro yang ke-44 di Kabupaten Bojonegoro. Selamat kepada PSJB. Dan menempati tempat duduk yang sudah disediakan. Para tamu hadirin undangan dari berbagai kalangan dari sivitas akademika dan dinas-dinas terkait dan juga dari unsur sastrawan, seniman, juga budayawan yang hari ini. Bahasa Indonesia tidak lepas dari bahasa daerah karena memang penyusun dari nasionalisme Indonesia adalah berbagai daerah termasuk Jawa. Sehingga bahasa Jawa berperan penting di dalam pembentukan bahasa Indonesia. Meskipun akhirnya kita menggunakan bahasa persatuan, bahasa nasional, bahasa Indonesia, tetap dalam keseharian, bahasa-bahasa daerah itu dilestarikan, digunakan dan ditumbuh kembangkan di berbagai daerah menurut suku masing-masing. Sehingga kita mengenal di Jawa Timur, Jawa Tengah, dan Yogyakarta, pelestarian bahasa Jawa di bawah tanggung jawab Balai Bahasa 3 provinsi ini. Sebagai tamu kehormatan di acara workshop PSJB yang ke-44 tahun, tepat di hari Rabu 22 Juli 2026. Sekali lagi kami mohon agar panjenengan semua segera merapat dan mendapat tempat duduk. Di setiap daerah, masyarakat dengan pemerintahnya bersama-sama berupaya untuk melaksanakan misi bagus ini. Dan tanggung jawab masyarakat diantaranya dengan membentuk paguyuban atau perhimpunan atau perkumpulan atau sanggar bahasa Jawa. Salah satunya di Kabupaten Bojonegoro sejak tahun 1982 ada yang disebut sebagai Pak Marsudi Sastra Jawa Bojonegoro. Pada tahun 2026 ini usia Pak Marsudi Sastra Jawa Bojonegoro atau disingkat PSJB menginjak usia 44 tahun. Dan diselenggarakanlah perayaan Hari Ulang Tahun PSJB itu di sebuah resto tradisional yang eksotik di Kecamatan Trucuk, Kabupaten Bojonegoro, mengundang berbagai kalangan masyarakat, baik anggota, kolega, simpatisan, mitra, maupun masyarakat yang lain. Termasuk juga pemerintah yang diwakili oleh Dinas Kebudayaan dan Pariwisata serta Wakil Bupati yang turut hadir di situ. Dan Majas Riset Media Group pun diundang dan kami datang turut merayakan, mensyukuri dan mengucapkan selamat Hari Ulang Tahun ke-44 PSJB. Ibu Wakil Bupati Bojonegoro, Ibu DNA Haja Nurul Azizah MM, di tengah-tengah kita untuk membersamai kita pada acara Kembang Panguripan dalam rangka ambal workshop PSJB yang ke-44 di Warung Bucu Kopi Bojonegoro.
Selamat datang Ibu, kami persilakan untuk menempati tempat duduk di hadapan kita semua. Alhamdulillah. Mohon izin sekali lagi hadirin dimohon berdiri. Dalam rangka ambal warso PSCP yang ke-44 di Warung Bucu Kopi Bojonegoro. Selamat datang Ibu, kami persilakan untuk menempati tempat duduk di hadapan kita semua. Acara demi acara berlangsung lancar, dimulai dari sambutan para tamu. Mohon izin sekali lagi hadirin dimohon berdiri. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Suku sing datang kesat moto sing atenggak sing aulu sing
sanggana parane reki. Semangat selaku narasumber Ki Danu Priyo Prabowo, sastrawan senior dari Daerah Istimewa Yogyakarta, dan Ki Heri Lamong dari sastrawan Kabupaten Lamongan. Ditampilkan sebuah tarian dan pembacaan puisi. Rahayu. Jeneng kita sesarengan umbul donga Hastungkara. Mrih katentremaning gesang ing alam donya. Gusti Dewa Jayadiraja ing Wangnati Lenggana anapi Birawawastu sadengah karana lupta sanengga yukti tatar mila pangga tatak minanten kawar dharma. Ingsun suhun Arnawa pangaksama mamituba Alimangalor sengkala saka kidul tinulak Alimangidul miyak bumi miyak langit tan ana rubeda. Rahayu pituduh nir ing sambe kala. Tunggur mugi Gusti Kang Maha Sampurna paring pangayoman anggenipun pamarsudi Sastra Jaya Bojonegoro gadhah kajab dinten punika nir ing kala purwa madya ngantos wasana. Nuwun. Dilanjutkan dengan sambutan dari Ketua PSJB Warahmatullahi wabarakatuh. Wakil Bupati Bojonegoro datang kata lompen saking pejabat Balai Bahasa Provinsi Jawa Timur, saking dinas instansi sedaya ingkang boten saged kawula sebut setunggal maupun setunggal, jajaran cabang dinas pendidikan soho saking dinas pendidikan Bojonegoro, mirungganipun ugi saking Kundo Kabudayaan lan Pariwisata atau Dinas Kabudayaan dan Pariwisata Bojonegoro yang telah mendukung acara ini
Mboten ketinggalan, mboten kata lempen saking warung omah Bucu Cafe Bojonegoro lan sedaya undangan tokoh pamarsudi basa sastra lan budaya Jawi ing Bojonegoro lan saindhengipun. Monggo-monggo cingendika sedaya kawula dherekaken muji syukur ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang lenggan enjing menika kita sedaya saged hadir minangkani undanganipun serat sedanipun panitia ing adicara anjang sastra ing ambal warsa pamarsudi sastra Jawi Bojonegoro 880 kalih menika adegipun PJB tasih wonten malih inggih menika Mas Yusuf dan menika sepindhah malih kula maturaken bumi panuwun dhateng pemerintah daerah nulungganipun kula sampun penghargaan perorangan tahun menika Bojonegoro pikantuk setunggal ing Burno Sanggar Sastra Wijaya Sanggar Kinanti lan sanesipun menika wonten ing Pamarsudi Sastra Jawi Bojonegoro. Pramila PJB menika mengayomi sanggar-sanggar ingkang dados anggonanipun Pamarsudi Sastra Jawi Bojonegoro. Sejahtera bagi kita semua, sugeng inggih, sugeng makebal rahayu. Ingkang kinurmatan Ibu Wakil Bupati Bojonegoro, Ketua Pamarsudi Sastra Jawi Bojonegoro, saha para pengurus, para sastrawan, budayawan, akademisi, guru, pegiat sastra, saha para rawuh tamu ingkang kinurmatan. Dan kami persilakan Ibu Wakil Bupati Bojonegoro Ibu Nurul Azizah, waktu dan tempat kami persilakan. Oleh keynote speaker Wakil Bupati, lantas diselenggarakan foto bersama, lantas pemotongan tumpeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Sugeng enjang, salam rahayu, sejahtera makmur ingkang sami-sami kita hormati, kita banggakan ing enjang menika ingkang sampun rawuh nggih menika sesepuh kita Pak F.E. Guri. Luar biasa, kita berikan aplaus kepada beliau. Ingkang kula hormati selaku narasumber Pak Widodo kalih Pak Kukuh. Ingkang kula hormati Pak Lutfi dari saking Balai Bahasa. Ingkang kula hormati Pak Nono Suwarno. Ingkang tansah senyum sumringah. Ingkang kula hormati menika Kak Yanto Munyuk. Lajeng ingkang kula cintai nggih menika adinda cantik kula nggih Mbak Emi. Lajeng enten Mas Sigro kula wau. Mas Sigro menika yang tansah selalu berparas nyentri karena budayawan. Dan yang saya cintai Mas Herta, walaupun Mas Herta hari ini tidak pakai udeng khas Bojonegoro. Alhamdulillah Bapak, Ibu, sedanten, adik-adik, lan anak-anak kawula ing enjang menika tansah pinaringan rahayu dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kita saged makempal wonten panggenan ingkang kraos indah, kraos klasik dan kraos adem wonten manah. Nggih menika griya Dahar Bucu. Menika menandakan bahwa arsiteknya ini luar biasa. Lor men sanget menawi wonten kajeng-kajeng. Teng manah menika raosipun maknyep. Kados sampami tiyang kelaparan utawi tiyang kehausan dipun sukani toya. Dan ketika kita melihat daripada artistiknya
griya menika ngaten rumasipun. Shalawat salam kunjuk dumateng junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring kemuliaan dumateng kita sedanten. Mugi enjang benjang ing dinten akhir kita pikantuk daripada syafaatipun saking Gusti Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak, Ibu lan anak-anak kawula, kula atas nama pemerintah Kabupaten Bojonegoro sepindah ngaturaken bilih acaranipun dikemas sebagai ambal warsa ke sekawan dosa sekawan nggih menika Pamarsudi Sastra Jawi Bojonegoro PSJB. Sekali lagi kita pun parni aplaus dumateng ambal warsa menika. Mugi-mugi ambal warsa menika menawi ke sekawan dosa sekawan. Umur menika sekawan dosa sekawan umur sing paling rusa-rusa niku. Tasik kiyat-kiyatipun. Tapi mangke nek sampun usia di atas 60 menawi menungso menika sampun tenagane benten. Tetapi menawi organisasi, menawi suatu paguyuban menika semakin umuripun semakin kathah, semakin untuk introspeksi mana ingkang kinten-kinten kikaryanganipun menapa kemawon. Selanjutnya mangke wonten setelah evaluasi ada mangke wonten ngajeng menapa kemawon harus dilakukan. Makanipun di ambal warsa ke sekawan dosa sekawan menika Pemkab memberikan support nggih menika melalui Dinas Pariwisata kersanipun saged nderek mangayu bagya dumateng acaranipun menika. Oleh karenapun monggo kita sesarengan kita berikan dukungan aplaus dumateng Bapak Bupati. Dados menika nggih Bapak Bupati melalui pun ke Dinas Pariwisata kersanipun ingkang dipun cita-citaaken Pak Bupati untuk mewujudkan bilih Bojonegoro sagete guyub, sagete makmur dan sagete menika menjadi kebahagiaan dan membanggakan. Makanipun izin Bapak, Ibu lan anak-anak kawula. Bojonegoro di tahun 2025 menika begitu Bapak Bupati Pak Setyo Wahono dipun lantik dalam mendampingi beliau gadah keinginanipun nggih menika ada suatu ciri khas Bojonegoro. Amargi pengenipun menika sampun bertahun-tahun sangat pengen menawi Ponorogo gadah ageman. Medunten dadah ageman gek Bojonegoro kok gonta-ganti. Akhiripun keluarlah ide nggih menika ageman yang menunjukkan filosofis. Maka ageman menika ingkang dipun kagem Bapak F.E. Guri menika adalah udeng nggih menika obor sewu. Semangatipun obor sewu menika adalah memberikan penerangan. Lajeng ingkang putri menika juga wonten menika menawi ingkang dipun agem wonten kantor, tetapi menawi dinten Kemis minggu pertama kali minggu ketiga seluruh pegawai menika wajib ngagem nggih menika busana asli identitas Bojonegoro obor sewu. Oleh karenanya kula nyuwun Mbak Deni karena menika kawula nyuwun sedanten rekomendasi sarasean dinten menika dipun akomodir kinten-kinten dari pariwisata sudah dipikirkan napa dereng amargi kula wingi wonten kota dinasipun lajeng kula telaah oh iki apik nek kanggo bahasa Jawi kersane jadi muatan lokal pendidikan SD dan SMP. Mangke seratan-seratan
muatan lokal ingkang dipun ajaraken menika basicipun menapa? Monggo Mbak Deni matur. Matur nuwun sanget Ibu. Injing menika wonten kesempatan saged matur dhateng sedaya dan menika hasil dari audiensi kalau ini Ibu saking PSJB ngendikan sampun 7 tahun jilalah lost kontak kalian Pemkab mekaten. Terus mulai Covid nggih kalau ini dan mila kalau ini PSJB nyerat datang Pak Bupati permohonan audiensi, alhamdulillah sampun ditampi kalian diskutor Ibu dinten Kemis dan sampun dalam laporaken lewat nota dinas ingkang wau sampun diaturaken Ibu beberapa item permohonan yang disampaikan oleh PSJB ingkang pertama menika PSJB nyuwun saged kerjasama kalian Pemkab Bojonegoro. Ingkang kaping kalih PSJB menika 7 tahun rumaos boten kagungan bapak kalian boten kagungan ibu dan nggih mekaten terus alhamdulillah Balai Bahasa ingkang nyengkuyung mulai tahun nggih mulai pertama kali PSJB dibentuk ngantos sak menika dan tahun 2026 menika jilalah Balai Bahasa boten saged nyengkuyung mila PSJB merapat ke Pemkab. Terus ingkang kaping 3 panyuwunanipun PSJB Ibu margi sak menika bahasa Jawa niku kan sampun ical nggih mila datang tingkat SD menapa tingkat dasar lah berarti SD sampai dengan SMP ya tingkat dasar. Harapannya bahasa Jawa itu saged mlebet datang kurikulum. 1 minggu 1 kali ndak apa-apa masuk di mulok ngaten nggih kalau ini. Nah, dan harapannya seperti sebelum Covid PSJB sudah sempat membuat buku ajar mila mbok pilih mangke nek saged PSJB saged kerja sama kalian Dinas Pendidikan, kalian Dinas Kebudayaan dan Pariwisata, arsip dan beberapa dinas untuk buku ajar ingkang mangke dimasukkan datang kurikulum atau muatan lokal bahasa Jawa dan beberapa kegiatan-kegiatan yang sekiranya itu berhubungan kalian bahasa Jawa jadi saged bekerja sama antara PSJB kalian Pemkab. Menika Ibu ingkang diaturaken PSJB kalau wingi dan harapannya di nota dinas yang sudah kami kirimkan kemarin itu mangke saged di ACC kalian Pak Bu. Matur nuwun. Matur suwun Mbak Deni. Dados Bapak Ibu kalau wau menawi panjenengan ngendika wonten masukan-masukan 7 tahun mati suri nggih. Los kontak. Berarti kontaknya kedah setrumnya di anu malih, digas malih niki. Dicas utawa disetrum niki. Dinapaken? Disambung. Amargi los kontake kontaknya ilang. Saniki dipun sambung malih. Mugi-mugi kesempatan menika mangke dalam diskusi dengan Pak Bupati rekomendasi hari ini sarasean dipun simpulaken buku ajar kersanipun saged sebagai pegangan dumateng pelajaran wonten SD dan SMP. Kersanipun muatan lokalipun wonten bahasa Jawinipun amargi kersane murid-murid niki mboten wong Jawa ilang Jawane. Kersane kita Jawi saged bangga, remen sanget amargi bapak ibu kita bahkan mbah-mbah
rumiyin menika adabipun saking basa Jawi. Lan filosofis kala wau nggih menika filosofis Mbah Samin Surasentika ingkang dipun ajri kalih Belanda akhiripun diasingkan wonten Sawah Lunto. Salebihipun nggih menika isoma rawuh saking menika katur dhumateng sedaya para lenggah tamu katon Semawa Putri undangan kasumanggaaken wonten ing omah bojo sisih kilen wonten pasugatan wujudipun unjuk acara negara kasumanggaaken sami Tunggul Bujono nggih menika daerah utawi unjukan ingkang sampun dipun samastakaken dening warga ageng PSJB menika kantor dhumateng panjenengan Solo. Kami persilahkan seluruh hadirin yang berada di rumah bojo untuk menikmati hidangan yang sudah dipersiapkan di sisi barat omah bojo, tentunya dengan mardi kaning penggali panjenengan. Dipersilahkan. Sing asira sing asuku sing datang kasat moto sing atenggak sing au sing bau kabeh padha suming kira ing sanggan parane Sih tentra prahayu mugi tansah kajiwa kasare ring panjenengan balaku. Disusul kemudian acara puncak yaitu diskusi atau rembuk sastra Jawa. Mas Pak Suharmono Kasiun lan sapa nenggalan ibu. Jumbo kalian menapa ingkang dipun paringaken panitia. Kula kasuwun kabar konvensional kados penyebar semangat. Karya sastra dados bagian ingkang dipun andel-andelaken sanget. Mligi karya sastra ing panyebar sangat kepala sampun wonten wiwit majalah menika kababar sepisanan kalih September 1933. Ing mriku wonten rubrik ingkang nami Babat Sarta Lelakonku. Ing tembe rubrik babat menika dados cikal bakalipun cerita rakyat lan lelakonku menika bermetamorfosa melungsungi dados cerita cekak. Terus ing penerbitan awal Penyebar Semangat tahun 1993 menika sampun sadar bilih rubrik sastra menika dados andel-andelanipun bisnis surat kabar. Wonten ing rubrik tambah tua tambah lemu makmur 10 menit Mas Bidadar monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah murup-murup jatullah cahya murup Rasulullah Allah mubah sajroning rasa Allah musik sajroning urip. Kula paling remen menawi diskusi pas bibadahan. Ya. Anteng terus ngantuk-ngantuk sithik. Pramila wonten iki kula ajak apa wae. Nembang pisan nggih. Nggih. Nembange gaya Jawa Timuran. Mboten sing kulonan niki. Mangke nek ngriki yoe ngaten nggih. Nek kula ngaten yoe. Nek ngaten yo ngaten kan nggih. Nggih.
kala witi sampun surup sang pradangga pati pan gegenten cahayane yang condro hake nuli dipun tanggapake ing wayang gedhog sampun miwah topeng wayang kerucil yo lan ugi wayang purwa tandane wong ngidung lan ugi ringgit janma sang pandita enting ngendika sang resi wis antuk 7 dina kloso gumelar sajembare langit ana kloso gumelar sajembare langit kanggo kudung bocah angon angon weninge rasa angon keteking jagat kang ngangge e-book saged terus sakjane jaman sakniki gampang kari niate nulis niku kanggo napa sakniki rumiyin kula ningali almarhum Pak Suparto Broto niku rumiyin nate ngaten sastra kuwi buku Jawa iku uga buku wong pinter saindenge donya iku uga maca buku lan nulis buku tumrape manungsa iku padha wae buku menika kaya fosil dinosaurus buku ditulis diwaca diregem dicakake buku tinulis diwaca kuwi ngatur tata uripe para manungsa kanthi becik ideal ing jaman kapan wae lah niki lajeng buku kados ngaten rikala semanten boten rasani nggih Pak Parto niku krana saking mulai gegebenganipun menika sastra niku buku natos nulak boten aku semua nulis ning koran basa Jawa ngatos 3 tahun niku boten kletu niku jan koran nulis tenan wonten wonten majalah iki almarhum Pak Parto nulis biasane dawa wis dawa ngantos biasane lembar cerita cekake 2 halaman iso dadi 3 halaman 4 halaman nek nang endi kata-kata ingkang kita tulis ukara-ukara kita tulis kados pundi pelayune lagi sapa sing waca suk kanyatan sakniki prasasti niku senior kabeh kula tungkang terus terang nek boten napa menika namung kula badhe ngaturaken bilih menawi kula tingali saking terbitan menika Kembang Panguripan menika ingkang dereng asring nyerat basa Jawi rata-rata taksih wonten masalah ejaan gitu cerita ingkang saged dipun lebetaken dados bukan sekedar umpami saged mawon umpami tema-tema wisata ke mana saged tapi peristiwa-peristiwa ingkang gandoli ingkang menjadi muatan istilahipun menika saged menjadi hal yang lain dari biasanipun kan. Dados saged yang metaforanya niku saged langkung dipertajam. Yeah. Terlalu nyata nanging saged langkung lebet minangka satunggaling simbol minangka pengalaman wonten Gatos. Lah niki Mas Care Heri Abdi Gusti niku kanca dhewe
itu bolak-balik uang itu non sewu nggih kula beber di mana Majas Riset Media Group turut memberikan sumbang saran atau urun rembuk oleh karena di keyakinan Majas Riset Media Group ini adalah acara sastra, maka yang diangkat oleh Majas Riset Media Group yaitu Yonatan Raharjo dalam urun rembuk itu adalah tentang sastra. Gak iso duduk bahasane. Nah ini saya menantang dari Balai Bahasa, kalau mau melihat tampilan anak-anak besok malam minggu silakan Pak, ludruk dengan cakrik Basa Jawa. Besok malam minggu ini Pak, pentas diskusi waras. Silakan nanti atau dokumentasinya kami kirim, silakan ditelaah dan paling enggak ya kenten lah kalau dulu pernah Balai Bahasa menggelar wayang Temul Bojonegoro ini bahasanya Bojonegoro, suatu saat silakan diundang kami ya untuk pentas di Balai Bahasa. Uniknya basa Jawa iki kaya apa nek digoludrukan. Ini saya menantang keduanya, monggo tantangan saya silakan, ayo gelut bareng yuk. Wonten nuwun. Panjenengan menika menawi nyerat mesti ngangge basa Jawi baku nggih. Akhirnya kita ingkang nomor kalih menapa panjenengan rumaos kagagum menawi rumaos tulisan ingkang boten mawi basa baku. Nggih, menika ketan-ketan Mas Kuku. Lajeng miturut kula piyambak. Basa menika salah setunggaling saking 7 unsur kebudayaan. Miturut Kuncoro Ningrat menika basa gadhahi posisi ingkang nomor 7. Nah, Kuncoro Ningrat piyambak menika nggih ngerpek. Peneliti saking Amerika, namine Kuklon. Nggih, menika basa malah nomor setunggal. Benten pamawas saking Kuklon niku kaliyan Kuncoro Ningrat. Nomor setunggal amargi basa niku gadhahipun tiyang sedaya secara universal. Dados mboten wonten ikatan ingkang longgah. Kebutuhan utama manusia menika nggih basa sak jagasipun miturut kula niku. Nanging menawi Kuncoro Ningrat menika saged cair sanget berubah dalam kondisi apapun bahasa itu sangat mudah. Jadi keterikatannya sangat cair sekali dibanding dengan religi. Religi ini kok awrat sangat menawi ucul. Nah, petangket kula. Bapak kula niku kan niku agen Islam Jayabaya. Sakmenika pun telas. Diturunaken dari ponakipun. Nggih pun telas sakmenika mboten wonten. Lajeng pripun? Menawi kula pamawas kula menika Jayabaya lan PS menika penjaga utama sastra. Nggih, terus nanging menawi penjaga utama minangka komunikasi menika nggih cair sedaya saged. Sedaya saged. Napa malih jaman medsos. Dados gerakan ingkang kedah dipun lampahi dening kita sedaya mboten gumantung kaliyan Jayabaya lan PS. Menawi sastra gladhen entek-entekan, paten-patenan ten mriku mboten menapa. Soale Mas Heri mawon dionceki lho dening Mas Itu Basuki wow. Bu Emi dionceki tulisanmu ki hanya jurnalistik, bukan sastra yang mendalam dengan pesan dan kesan. Kan mengatakan. Nah, berarti Jayabaya PS utamakan jadi. Nanging kangge sedaya penulisan amargi basa mboten namun sastra. Kita kerja tanggung jawab. Sanes-sanesipun ugi. Mila kula nulis novel. Mboten tergantung dipun gurit lah, cerkap mah. Sanajan kan Jayabaya nggih nate dhewe. Matur nuwun Mas. Soale sempret mahal yang ada di Bojonegoro. Matur nuwun kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Mas. Bagaimana tentang sastra itu diungkap oleh kami? Tampak dari konten yang sudah disiarkan yaitu urun rembuk sastra Jawa HUT PSJB. Secara ringkas saya sampaikan di sini bahwasanya dalam kehidupan sehari-hari penggunaan bahasa Jawa tulis itu memiliki dua aliran besar, yaitu yang menggunakan bahasa tulis yang baku dan bahasa tulis bahasa Jawa yang tidak baku. Dan kami juga melakukan survei di mana antara dua pengguna ini apakah mereka mengalami rasa terganggu dengan adanya bacaan dengan tulisan bahasa Jawa baku atau tidak baku. Penggunaannya terus seperti monggo. Matur nuwun Mas Jonathan Raharjo. Menika perkawis ingkang
wiwit sawetawis tahun kepengker dados penggalian seterusnya. Terus penggalian. Apakah kita tetap bersikukuh dengan bahasa menawi wonten semangat menika istilahipun basanipun menika nguku alus, basa baku nguku alus. Sanes basa dialek tegesipun menika mengacu ke menawi ngendikanipun para senior kula wonten PS Unyin iki basane basa Kratonan Solo, nguku Kraton Solo. Ajuanipun menika. Kenapa kok mengacu datang basa nguku alus ala Kraton Solo? Sejarahipun terus terang kula boten patoso ngertos kenging menapa rumiyin penyebar semangat wiwit terbit sepisanan menika ginakaken basa ing kados mekaten. Menawi kula waos edisi pertama penyebar semangat basanipun nggih boten tebih saking ingkang sakmenika. Wonten editorial sepisanan ingkang dipun serat dening Dr. Sutomo ingkang judulipun tujuan lan kekarepan menika bahasanipun ugi nguku alus khas Kraton Solo. Menawi kula tingali sejarahipun mbok menawi menika boten tebih kalian organisasi Budi Utomo ingkang Dr. Sutomo piyambak lebet anggota inti. Lah Budi Utomo menika lah organisasi priyayi para priyayi Jawa ingkang anggotanipun sesrawungan kalian para Sentana Kraton. Kathah ingkang menapa dados mitranipun para kula waca Pangeran Adipati Anom calon Raja Surakarta. Wonten ingkang dados mitra-mitranipun. Dados mbok menawi pengaruh menika ingkang njalari basa ingkang kapilih nyebar semangat kados mekaten. Nah, generasi ke generasi selanjutnya itu berupaya melestarikan itu, corak bahasa seperti itu. Tidak pernah ada upaya untuk keluar dari garis itu. Kalaupun ada upaya keluar, itu ngaten. Rumiyin nate dipun muat basa crita cekak menika basa Malangan, basa Surabaya, basa Banyumasan. Basa Malangan menika rumiyin ingkang nate ingkang asring nyerat almarhum Pak Ismurianto. Lajeng basa Surabaya menika Mbak Trindil, basa Banyumasan kula kesupet. Menika ugi nate dipun cobi dipun. Nanging lajeng wonten respon saking pamaos. Rumiyin responipun lumantar serat. Menawi samangke mbok menawi saged lumantar WA utawi lumantar email, medsos, niku langsung. Rumiyin mawi serat. Intinipun kirang remen menawi basanipun panjenengan serat menika utaminipun crita cekak. Crita cekak ingkang dipun antu-antu dening pemaos. Dipun ewahi saking dados Banyumasan utawi dialek Malangan utawi dialek Surabaya. Nah, ingkang protes menika sejatosipun ugi sanes tiyang Jawa Tengah menika katusaken. Terus tiyang ingkang Jawa Timur piyambak menika mbok menawi sampun wonten ing badanipun utawi pikiranipun sampun kabentuk nggih basa sastra majalahne kados mengapa. Terus menawi dipun paringi ingkang rada ngiwaki-waki adat ngaten wonten gunjal wonten ing pakraos. Terus kok kurang sreg dikai ngangge basa Malangan. Pramila nyuwun pangapunten wonten cerkak ingkang dipun kintun ngangge basa-basa dialek. Kula ragu-ragu badhe muat menika. Awit nggih ugi mengatakan aja iki mengko ora njalari senenge ati sing maca. Pertimbangan menika sedasipun. Nah, kompromi yang dilakukan utawi ingkang dipun lampahi sakmenika nggih menika nyiptakaken rubrik kangge generasi muda. Generasi muda ingkang dipun sebat rubrik roman remaja kalian rubrik wacan bocah rubrik kalih menika ingkang utami. Menawi rubrik cekak menika punika sasak kejaket dipun betengi supados basanipun
kados ingkang sampun-sampun. Nanging menawi rubrik cinta remaja utawi kalian cinta anak menika saged kita akomodir istilah-istilah zaman sak menika. Kados lare-lare sak menika. Menika rata-rata memang dikhususkan untuk para penulis usia SD, SMP, SMA. Terus ceritanipun nggih seputar dunia mereka. Terus menawi wonten ukara kapan ayo awake dhewe kapan ngedit nol basanipun tiyang sak menika. Utawi ayo aku wis nge-follow medsosku. Menika kula temaken mboten kula ewahi. Awit menika diksi-diksi lare sak menika. Namun kula sukani tanda miring iki, Bang. Utawi istilah menapa nggih sak mangke sawet ngetrend kalian generasi muda. Nge-share, nge-follow, ngedit. Nge-follow menika sejatosipun nek saged dipun ewahi mulu nggih. Mulu menika melu nge-follow atau ngikuti. Tapi lek dipun ewahi mulu Pak waktu malih kirang nyocoki kan kawonten. Terus kula tokaken ya, nge-follow, ngedit, nge-share normal istilah jaman sak menika. Utawi rumiyin nate iki bocah wonten kata-kata ngaten. Mahal menika sak menika dipun presentaken menawa. Mehong ngaten nggih. Mahal mehong. Nah, wonten mehong ngaten kula jaraken menawa. Waton pengantaripun saged dipun ngertosi. Konteks kalimat yang membawakan istilah mehong itu bisa dipahami oleh baca. Terus kompromi yang kita lakukan. Nah, perkawis bahasa dialek ini sebenarnya belum kita terus terang ada pemecahannya atau sundi. Mungkin nun sewu Pak Narjo nate nembe menika ngintun basa dialek Jonegara nggih Pak. Wonten naskah. Lah kula menika ragu-ragu kula iki dialek Jonegara. Apa mungkin nate terus terang dereng dipun cobi dialek Jonegara wonten penyebab semangat. Ingkang sampun Banyumasan kalian Malangan kalian Banyuwangi mungkin Pak Esmi nate. Nanging ingkang dipun protes kali ini dialek Banyumasan kalian Malangan. Nah, Jonegara dari nanti cobi. Mungkin menawi cobi mangke kula diskusiaken kalian kadang-kadang redaksi sanesipun. Terus menika Pak Jonathan, kompromi yang kita lakukan. Terus bab menapa A O D H menika pancen rada betahaken menapa katelitian. Kathah penulis ingkang sejatosipun sae, materinipun sae, lari-lari nem menika pangajap kula pancen ngaten, lari nem SMP, SMA kata yang nyerat nanging pancen dereng saged mbedakaken A lan O, D H, T H. Menika kula ewahi, kula beneraken. Nanging struktur cerita utawi basanipun kula ewahi sedhik waton pamaosipun ngertos boten bulet ngaten niku. Terus ngaten Mas Jonathan atau belum? Ya, ini penggunaan kosakata yang baku dan yang modern, gambaripun ngaten. Tetapi memang di semua penerbitan itu dia punya patron, punya aturan sendiri. Mereka tidak bisa. Itu hak penerbit. Itu hanya penerbit. Gitu. Jadi kalau memang ingin menulis atau ingin naskahnya termuat, ya tolong sesuaikan, kan menjadi seperti itu. Anunya, iki gayane kayak begini ya kita ngikuti agar bisa lolos dan termuat. Itu penyebar semangat. Jabaya, monggo. Posisi basa Jawa, posisi bahasa Jawa menawi dipun sandingaken kalian basa Batak, basa
nopo Irian nopo basa Bali dalam satu penerbitan akhiripun mangke sing kalah sing Jawa Timur, Pak. Dianggap Jawa Timur karo Jawa Tengah itu beda. Dados pengarang Jawa Timur sing gunakne padha kalian logat Jawa Tengah mboten mboten. Rikala tahun 99 kula natos ansal tugas kalian Pak Jawaya Imron ngempalaken mengumpulkan penerbitan Jawa, bahasa Jawa dan Madura, Jawa Timur. Lah, dilalah sing dipilih untuk Jawa Timur niku golek sing berbau lokal. Akhiripun gunakne basa Surabayaan. Niki akhiripun sing diminta dari teman-teman yang dari Jakarta niku sing Jawa Timuran lho. Nah, akhiripun boten basa Jawa Timuran. Boten Jawa niku sing terwakili dari Jawa Tengah, sing Jawa Timur niku Jawa Timuran. Lah, Pak Jayabaya pernah Pak Partobroto. Niku Pak Partobroto nate ngirimaken cerkak. Siklon boten Pak Partobroto lan napa sinten kan. Judule sepatuku ilang nduk masjid. Lah niku kula padosi sing kangge mewakili Jawa Timuran. Lah sakmono akeh taun pinten niku. Akhirnya terpaksa kula sing gadah nanti Surabayaan wonten Jayabaya. Dadi menawi wonten buku Yayasan Obor Ulan Sedhuwuring Geni. Niku judul dari bahasa Jawa Cirebonan. Ulan Sedhuwuring Geni. Niku termasuk wonten karya kula tapi bisa Surabayaan. Kok ngawon-ngawon sing sajane ora Surabaya nggih menakno ben ana Jawa Timuran iki terwakili. Dados posisi bahasa Jawa di Jawa Tengah kali Jawa Timur kan menawi berhadapan menawi ngadepaken karo basa-basa liyan, basa Bali, basa Batak dalam satu buku biasanya persoalan penghadapan. Nah, menawi wonten Jayabaya terus terang kula nanti nantang kanca saking Pusing. Mas, iku kok ora muat Pusing dine. Wis saiki nek tak kei rubrik Osing, basa Osing. Iku sampai kira-kira iso golek pelanggan piro komersil. Dados kula almarhum nggih bartah. Ini mboten sanggup. Mboten sanggup dah. Nate setunggal kali saking bahasa Osing kula muat. Tapi dalam tanda petik dalam kurung basa Osing. Nate kula pengen giring saking bahasa Osing kaget. Problem bahasa Jawa Timuran, bahasa lokalitas, kadang-kadang ejaane yo angel, opo ditulis apa opo pakem basa mriki yo tulis apa pakem apa pak tanda petik em. Nah niku problem kelisanan kali problem penulisan bingung nih kadang-kadang apa ini problem wonten di Quran. Sakjane kok kados niki kanggo apa kenggo saking penyerapan bahasa Indonesia dipakai. Nek kanggo kan ya dipakai tapi bentuk ya rasane. Akhire kula jarne wonten terbal coba jarno wis kanggo paling kula langsung nek Jayabaya nek sajane angel ngono ya mesti mirip ning ngono ae. Basa-basa sakniki luar biasa sulit lho. Ya mirip maksudku. Lah, niki carane niku wonten penerbit. Niku kula pengen cerita. Niki rahasia saja. Rahasia mungkin wiwit zaman hadiah sastra yang rancake pertama, kedua, ketiga. Niku ingkang nerbitipun nerbitaken sinten? Jayabaya.
Soalnya napa? Zaman sebentar Pak Suripan itu kekurangan bingung golek penerbit. Endi sing gelem nerbitne buku? Zaman sebentar ra angel. Bu nerbitne sepisan kudu 6.000 iso tekan bayari. Mboten kados sakniki wong wae iso nerbitne. Nggih. Zaman sebentar akhiripun kerjasama Pak Suripan sebagai juri Racage dengan Joyoboyo. Pak iki dhisik sumpahku Pak Pamuji. Nah, kula termasuk sing ngetekasi ini. Nggih. Terus kedua nalika langit Pak SB. Dek ngene Dek, kula rahasia iki. Niki rahasia. Dek aja loro terbite. Soalnya tahun ngarep itu kan iso nyani sastrawannya. Dados direkayasa asline. Dados rikala kanca-kanca zaman semonten akhirnya wonten pengadilan sastra Jawa bahwa Pak Suripan itu tidak adil. Jawa Tengah dan Jawa. Soalnya hasilnya nggih ngoten niku. Sing gampang golek penerbit. Niku termasuk suka duka zaman semonten angel penerbit. Mulane sakniki lek ana penerbit sing gampang ini terjadi. Niki apa kali? Niki. Retak emas Duran Kupit. Sinten ingkang berbeda? Taken. Sane. Niku yayasan Pinang Siri. Ingkang anu sinten? Ingkang Mas Kupon niki wonten aji Mas Den Abidin almarhum. Menika pihak ingkang gawe Siri, yayasan dia. Lah kula diperkosa bagian ngedit terus niki kan wonten editor nggih kula. Zaman sewaten terus anune napa? Honore napa? Kula angsal honor 10 buku ngedol dhewe. Nah, Mas kok nate ngedol diserahke Pak Keli niku. Pak ini 300 hidup 150. Dados sejatosipun ingkang kepengker niku kula nyekseni pramila angele kaya golek penerbit. Dadi nek gotekane sakjane kados pundi menata sastra Jawa bisa ada terbit buku niku. Sing kertas paling nggih termasuk kula soalé nyekseni para sepuh-sepuh niku. Niku cerdak. Jadi monggo dimanfaatkan. Mumpung wonten sing penerbit niku saiki niku kangge tambahan man guyon. Iki rahasia sajane. Tapi ingkang anu kan pun situs sedaya. Nggih. Menika naminipun Matoh Basa. Menika penerbitipun Pak Bekti menika seluruh SD di Bojonegoro memakai Matoh Basa menika muatan lokal. Parandene karena perubahan perpolitikan niki wonten penguasa ingkang mboten remen kalian istilah matoh krana menika gegayutan kalian kepemimpinan sebelumnya. Akhirnya buku menika dipun pending. Emang kelas tunggal ngantos kelas 6. Menika basa kena efek politik. Lajeng kula malih rotasi dinas kalau menika kalian Pak Gampang dan kawan-kawan menika ndamel malih nembe kelas tunggal kalih 3 dalam bentuk file. Sampun selaras kalian kurikulum ingkang enggak nembe 1 2 3. Lan menika wujudipun file. Pemerintah daerah dereng saged nyetak. Lajeng sekolahan kula kintuni. Dari hasil survei itu ketahuanlah bahwasanya secara umum baik laki-laki maupun perempuan tanpa memandang gender yang terbiasa menggunakan bahasa tulis baku dalam tulisan-tulisannya, mereka mempunyai kepekaan yang lebih tinggi, merasa terganggu daripada orang yang tidak menggunakan bahasa Jawa baku. Remenane niku ngagem AI. Ngagem AI. Kula sukane tugas ndamel geguritan nggih ngagem AI. Kula sukane tugas ndamel cerkak nggih ngagem AI. Nek padahal karepe kula niku to. Bagaimana uraian selengkapnya tentang hal itu? Anda dapat memesan pada kami bagaimana
perhitungan secara statistik karena kami menyediakan jasa riset selain penerbitan dengan materi lintas budaya. Langsung mawon, kalau wau dipun sebut jeneng kula nggih wonten ing antologi geguritan kalih Pak Wit. Nun sewu nggih Pak Widodo nggih kula nggih anggota MGMP, kula nggih mucal wonten SMP. Lantas dawuhe Pak Bulila kalau wau kangelan sanget niku nyata topor wis alam sangat lari-lari saniki. Maunya semua itu instan. Semua lihat saya beli tugas membuat geguritan, ya saya cari di Google ya ada. Selain Majas Riset Media Group, para peserta dari berbagai kelompok masyarakat juga bertanya sesuai dengan apa yang ada di dalam pikiran masing-masing, dan pertanyaan-pertanyaan itu dijawab dengan baik oleh dua narasumber dari majalah Panjebar Semangat dan Jayabaya di Surabaya. Termasuk Bu Lila, Bu Emi, Pak Warno, Pak Gampang, tim nggih MGMP saking SMP nggih menika membuat kurikulum kula untuk SD kelas 1 sampai kelas 3. Tetap sehat, tetap hebat, itu yang baik. Oh iya, masih foto anaknya. Pensiunan dari Balai Bahasa Jogja. Pensiun dini Den. Yo ngeyel dikon nyambut gawe ra gelem njaluk leren. Wah, ngedian. Nggih. Mana kula nalika semanten nyerat wonten antologi kanca-kanca PSBB geguritan. Sakjane yo mung iso-isonan ya. Iso-isonan. Ning niki mboten damelan EL lho iki. Damelan EL. Gitu. Tak menika kan semua orang bisa menjadi penyair dalam waktu 1 menit tidak sampai. Asal prome sak lima gurit. Saben sapetengon karo sliramu dak catet ing buku cilik kang tansah sumimpen ing pas. Sauntara akeh crita wis tinulis kabeh nuwuhake idi mirunggan nadyan mung satembung rong tembung jaba ukara iku kanthi ide menika sithik nggih ide menika kula kanggeaken amargi nalika semanten kula menika asring pepanggihan omong-omong werni-werni kathah ngingi sastra napa sastra Indonesia napa sastra Jawa niku kalian Suwargi Mas Iman Budi Santoso. Ingkang kula nggunakaken menika ngaten. Omahku iki boten omah kamarku iki amargi Mas Iman menika ngantos sedanipun namung ngontrak kamar ngoten. Ora tau tak kunci. Ora tau tak kunci. Saben dina wong iso mlebu. Ngalor malah ngidul, kandhane ngetan malah mulon. Ujuk-ujuk nek kula langsung saged ngetek. Oh, anak ibu ini hanya kurang asupan gizi, asupan makanan. Jelas. Kira anak kula menika boten purun susu, malah seneng remenipun menika teh. Karena asupan itu penting. Wonten tangga kula bakul kelompok ibu-ibu sonten-sonten pagi jam sekawan menika mandek saking sepedanipun lajeng ngendika ngaten. Mas, aku tak matur ya. Ning aja duka. Apa to yo? Arep dhewe mantu. Jadi ketika tampil juga seperti cerpen Mas, banyak cerita yang disampaikan. Tapi saya juga percaya ketika sastrawan itu adalah
G-nya hanya kejujuran. Ketika tidak jujur, ketika dengan AE pasti ada rasa yang tidak akan sampai kepada sesuatu yang benar-benar bagus. Sahabat demikian. Zaman jembalian. Anggitane amin amin fin. Ben ketok katon. Puisi guritan ini ditulis pada saat zaman virus. Zaman jembalitan. Zaman wis jembalitan kabeh, ora perlu melu sing ora genah. Aha. 1, 2. Oh, gerak, goyang. Goyang. Hoe. Kita kirimi aja kuatir. Hoe. Ayo lagi. Saya iku mau goro iku mau saya Mas gampang mau gak ketok. Ayo gak ketok iku mau. Ayo 1, 2. Yuhu. Erta. Joget. Video soalnya aku spesialis. Kemennya iki. Semangat. Oke. Wes ping 1000. Hiburan sesudah dibantai Mas Kuku. Ayo 1, 2, 3. Hiburan sesudah dibantai Mas Kuku. Ya. Wes ping 1000. Dibantai Mas Widodo. Dibantai Mas Widodo. Iya. Kan tadi membantai kan karya-karyanya yang tidak sastra. Ya, saya mengerikan, ya toh? Ya. Soalnya gini. Kadang-kadang kita terjun ya dengan tema-tema yang seperti itu. Ini masuk kondisi. Jadi pengen dari yang itu bisa dikembangkan lagi dan mungkin lebih bermakna atau banyak dan rata-rata seragam. Sajane bukan ke Bu Emi-nya saja, tapi ke teman-teman banyak yang menulis semacam itu. Hanya pikiranku kebetulan di buku itu kan berapa cerpen, tapi aku disuruh ngulas orang ngomong menurut nggak bantai kok bacanya. Nggak apa-apa, tapi bantai juga itu penting karena hukumnya bantai di sastra itu wajib, apalagi Pak Marsudi sastra kan, bukan Pak Marsudi bahasa kan, ya. Minimal aku mengharapkan kau yang buat Pak Jayus tahun. Oke, seandainya ono sisi lain punyanya Pak Jayus pernah tahun 99 yang dia teman-teman sastra Indonesia mengatakan bahwa cerpen-cerpennya Jayus itu menjungkalkan cerpen bahasa Indonesia dan tiba-tiba dia kehilangan ini kita akan berharap tidak ada nonton kemajuan terang kadang saya jenuh dengan tema-tema yang masuk tiap Bu Pita, sini, ini. Oke, jadi sampai ini sekarang masih kekeringan ya. Nek ngomong
tidak sekedar bisa dimuat di majalah. Iya. Karena kebutuhan majalah kan memang harus memuat. Iya. Ada yang lebih kenapa? Iya. Eksperimen serius. Bisa satu dua. Ayo bisa terbaca. Riset yang dilakukan oleh Majas Riset Media Group itu adalah riset informal, oleh karena dilakukan dengan pendekatan individual dari masing-masing peserta. Sementara acara demi acara yang dirangkai dalam HUT PSJB itu merupakan acara yang resmi kita dapat mengikuti dalam video ini. Wani kok piye? Mulai nakal deh. Nyantai. HP-ne Bu Emi. Kenapa ditinggal? Gusti Allah mau. Ya. Gua tak kirim ning nggone. Nggih. Lewat tok. Alhamdulillah. Apa saya? Kirim ke grup. Kirim ke JNT ya lho. Drone Mas Bro. Kirim lewat JNT. Oke, dikirim ya gak apa-apa. Pengen foto mbek Pak Haji Widodo. Oke, saudara-saudara, kita sudah melakukan peliputan langsung dari Oma Bucu HUT PSJB Pamarsudi Sastra Jawa Bojonegoro. Sangat ramai dan berkesan, penuh dengan pemaknaan yang dalam dan sukses semuanya, luar biasa. Selamat hari ulang tahun 44 PSJB, sukses selalu. Berbagai komitmen dan kesepakatan dituangkan, dan di situ ada yang namanya penandatanganan kesepakatan untuk tekad pembaruan untuk pelestarian bahasa Jawa yang lebih baik, terutama di Kabupaten Bojonegoro. Selengkapnya kita dapat menonton, dan jangan lupa subscribe and share. Selamat hari ulang tahun Pamarsudi Sastra Jawa Bojonegoro ke-44.